ati ati nurani panggelimbang limang meridino kemis legi tanggal 6 likur September tahun rong likur kapadri jilukas bab songo ayat pitu tekan ayat songo miturut sabit jening teori gusti Allah madunung ono telenging ati saben manungso kang sinebut ati nurani ati nurane mau kang dadi pandom lan cekelan manungsa jroning tumindak rikala manungsa tumindak becik ati runrani awih paneguh lan panyeg kuyung saéngga timbul rasa bunga lan jenjem jroning ati Denne rikala manungsa ngerancang panggawean becik ati nurani bakal awih panjurung Amrih mau jutir rancangan mau Rikala manungsa nemu kesusan ati nurane bakal awih panglipur amrih enggal lilih sungkawani. Rikala manungsa tumindak ala dosa duraka durjana lan sak pituruti, ati nurane bakal nutuh lan nuduh saenggo tuwuh ing ati getun keduhung, gureh lan rasa luput. Dene rikala manungsa ngkerancang tumindak ala, ati nurane bakal nyandhek kanthi rasa ati ora kepenak. Sainggo rancangan ala mau ora maujud rikala manungsa migatekake lan nuhoni swara ati manungsa dadi tansaya manusiawi lan ilahi dene rikala manungsa nglirwakake swara ati uripe bakal dadi gedhi baling iblis menawa kasestitike kanthi becik wawasan dina iki ngemot karya dalam Allah jroning telenging ati manungso, kang sinebut ati nurani liwat ati nurani Gusti Allah gegulang manungsa amrih dadi manungsa utama monggo sami kapirsani umpamane Mazmur 16 ayat 7 Ing ayat 7 waosan Santo Lukas critaake kaya ngapa atine Raja Herodes kodeng gureh alias ora jenjem rikala krungu trajange Gusti Yesus kang gawe ngungune wong akeh. Deweke dadi kelingan marang Pakarti alani marang Santo Yohanes Pembaptis sawetara wektu kepungkur. Durung ning teneng atine kang jero anane Gusti Yesus kang dening wong akeh sinebut minangka Santo Yohanes Pembaptis kang wungu saka sido. Nabi Elia utawa salah sawijining para nabi kang rawuh meneh ngorekk-orek tatu lawasi. Kawetune paraga Santo Yohanes pembaptis: Ana sing ngandakake Elia ana sing ngandakake minangka salah sawijining para nabi,ngelingake salah siji ayan kenabian kang kangngelingake umat kang padha makarti olo lan dusok, saperlu martobat lan dandan dandan dan diri. Sar mau ngilingake, Kanti sekuton karo Salome anak Kulone lan Herodes boju sambungi Herodes nympet suara bebener kantinya Dani Santo Yohanes atas asmaning Allah sang bebener kang kerse dituhoni Santo Yohanes pembaptis elek-eek bab pakartini Herodes kang trajang page Ayu murangsarak laku lelemeran karo bojone Philiplipus sedulure lanang. Nanging dheweke ora megateake panyendhone ati nurani ananging malah ngerem-remi goreng ati kanthi kandra Yohanes Pembaptis wong wis tak pateni ndak tugel gulune dheweke ora bakal tangi meneh Iman Herodes ora nggepe gurunjaling ati nurani kang luduh lan ngelikake dheweke mring pakarti alane ing gondes raja Israel mau kanggo martobat mbok menawa crita lan kahanane dadi beda rikala Kala iku Herodes gelem krungokake ati nurani. Sing cetha Herodes ora bakal nyenges Gusti Yesus lan bakal kupiya ngayomi panjenengani, rikala Gusti Yesus kupiya katangkep kaadhepake marang dheweki saperlu kaadili. Para tresna pelem kinasih kaluhuraning manungsa mapan ora nugroho ati nurani sarta kanthi sadar kupiya krungokake pitutuh sarta gani. supaya ora kaya Herodes kang tetep ana jroning dosane inggo kelangan kaludangan kanggo kaslametake prayogo awake dhewe uga padha ngrungokake ati nurani sadurunge sak, sak mangsa lan sak lebaring padha tumindak Suawi, sami munjuk guninga swatalem yang romoso yang putra tuwenjang roh suci amin Almo sai kawula muji sembah nuwun Awit nugro tinurani ingkang wonten ngriku panjenengan mangraja lan gegulang kawula amrih dados manungso utama amin konjung asma dalem yang romoso yang putra twin yang ros suci amin